ana tetembungan kang endah piye mbene parangan pangandikan. Pripun Mas? Ayem-ayeme wong urip ki ora iso diukur saka dhuwur cendheke pangkat lan derajat, ora iso diukur saka sugih mesin bondo lan kadonya ning ayem-ayem wong urip ki dumunung aning rasa panarima. Rasa panarima. Heeh. Lah in sakartum nadirakum in kafartum inna azabila sadid. Bersyukur berarti ya. Heeh. Bersyukur. Garis besare sok sapa wong gelem nyukuri nikmating Gusti sing wis dipanake marang umate bakal dilipetke ning sok sapa ora gelem nyukuri nikmating Gusti kok malah kepara ngupuri sing dipanake ora kok nikmat ning benduning Gusti. Jadi garis besare apapun keadaannya kita harus mempunyai rasa syukur apa yang sudah diberikan Tuhan kepada kita. Mula nek wis dikeki WD 400.000 kuwi aja kok terus diunggahke akhirnya entek neh to. Wong kok ra trimonan nek dikeki nang-nangan 700. Kuwi ya wis ngono ndang lereno cah. Ngono kok aja kok terus diunggahke terus akhirnya entek omah entek alas. Ya. Kuwi ya Kuwi apa ya? Tidak mengedukasi. Wong ya ning kene ngono lho. Lajeng nggih Mas. Karepe kok udune digedheni ae. Aduh impanku suwi Desa Yoro Tamu ngambil ngantos omah dening adicara ngantos paripurna. Iya.